Sing kula gumuni mung siji len. Pripun? Suarane jenengan ya jek utuh bae. Oh, ngoten niku carane. Nek pun bar job dalu niku nggih ndang bobok, nggih Bu, ora kegiatan terus. Lah jenengan mesti kegiatan terus. Kegiatan apa nek kaya aku? Merusak suara. Jenenge mulih teko omah ki angger subuh lagi teko omah, angger subuh lagi teko omah. Piye? Lah, jope tebih-tebih kok. Nggih, monggo. Kangenku tanpa utama. Wih, iya. Mung sliramu kang dadi telenging hati. Mengke bar niki Nisa Sakban ngenggo kon nyanyi. Nggih, nyanyi napa? Ya. Ajeng bawa kok. Ya paling ya mong Magadir ngene kae. Ya gak apa-apa kuwi kesukane ibu-ibu yo nana. Angger Magadir ngene iki. Teko keri ngoyak-ngoyak MC-ne, angger nggon ruwet ngene to. Piye? MC iso ngebarke ora? Angger nggon ruwet, angger nggon penak ngono mong, "Dik, mbok jam 1:30 barke to, Dik, alah modarke Nek wong." niki mengke mboten ruwet, Mas. Lah. Mboten enten tiyang Nek ora ruwet ki malah ewuh tak kandhani len. sebabe apa kok. Angger tak barke 1:30 perjanjian karo pake jam 3. Jam 3. 1:30 mung karek kursi tok, ayo nobatke wong. Ah, monggo. Nan? Dereng ngertos. Dereng ngertos napa pripun? Maksudnya pripun? Ruwet. Ruwet. Oh, kene ruwet jebule. Nggih. Ibu saking pundi? Saking mriki ya. Ngersake lagon menapa mangke? Ayang-ayang. Nggih. Anyang-anyangan. Angger aku watuk tak lebokke speaker sing nesu landu. Lah ngapa, Mas? Nek ndang rusak mbok ben to, Nduk, ndang tuku neh. Ngen ruwet mriki, Bu. Ruwet. Alah, seragen nikel Ibu, Bu. Tenan. Oh, ketuwage. Alah, wong wedok-wedok ruwete sepira, wong lanang ki juduke petugas. Wong wedok nang gedhi sendekke lak ya wis ra luwet. Buwe ya bener ta nggih ta. Lho, buwe ngene. Sendekke purun ngono ki lho buwe mau. Anu Lisa ki penyanyi kok potongane kaya ngene. Nek piye to, Mas? Mbok Piye sing ora rada beneran? kaya wong dadi masa wong sak kelurahan. Tangine kepadangan nggono ki mau. Ngayune kaya ngono kok. Lah iya. Oh, selamat, monggo. Was lama sanggonku nunggu Ya jane. nanging tansah hangleda ngeling ana rikala jaman kepungkur sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Argayeng len iki. Pripun? Argayeng. Argayeng. Alhamdulillah yoga-yoga ora nek sing pamit dina iki. Alhamdulillah ya. Mergo apa nek ngerti? Regane apa, Mas? Arek sak 900 do prei. Lah nggih. Dadi kabeh do mangkat. Saya aku jam 6:30 wis tangi adus kuwi. Bakul manuk wis teko nggonku. Wis semangat. Engko bengi terakhir ya, Mas. Gondang dek dibukai amplope. Mobile putih kaya terbelo kaya apa mobile? Apa kae? Motor kae Brio. Ambulan. Brio. Wah iya, montore ngungkuli apike nggonku ya meso nunut motor otok-otok. Wah iya. Ben kire tok ya. Senong apa rene? Pak, idek kowe malahan. Oh. Kowe iki kok emosi lho. Biasanya MC emosinane cepet mati lho, Mas. Ndek ingi to main ning Tasik Madu. Emosi. Anu Sin dari petugas keamanan jam 3 kurang seperempat. Anu Mas, ini sampai jam 3 tedak masjid FPI Kemasa ngeyel. Cah ramudeng. Nggih, tanggamipun anu Mbak. Jangan marah-marah ya. Nesu kok.
ora bayaran lho Lu ngono. baca tak jaluk dhisik kok. Langgame kangen. Enggak, kangen. Pitung sasi nglawasi yen kenyenteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati rina wengi mong tansah daing jroning ati kangenku setengah mati jenengku ya mas aku aja lali lingan narikala zaman semanan sliramu janji aku Iya. lahir batin tresnaku terus wong kangen ngene rasane rindu rindu wong bagus kali tak tunggu kangen wong kangen apa-apa kangen rindu rindu kambing kudu ketemu kenapa mudah enak kanggo rujukan lakunan aku kan nandang kasmaran beleng jenar wong bagus naampianti kusadangi kangenku jangan tak jampi. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Mbah menawi foto saking keluarga ageng temanten putri sampun menika foto keluarga saking keluarga ageng ingkang mengkugati. Nyuwun sewu mboten wonten seranten monggo setunggal piantun hamratitisaken. Pitung sasi lawasi gunggung mong sliramu wong bagus kang dadi ati rina wengi mong tansah daing